motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Nah, iki lho, geleng ae. Ono makhluk kok papa sing nang donya sing iso ilang sak wayah-wayah. Apa? Ayo. Ono teko mbadeki. Lah iya. Enak. Apa katene ono? Ono raimu ngono. Wis salah jawab. Ayo. Robo. Aku cak, aku ora rapi. Ayo ndang, apa? Cari pinter. Sekolah mah. Amen duwe ya. Dhuwur ora. Sisi aku tak weling. Kris tak tahu ilmuku. Aduh. Siji. Terus. Ya, aku ngerti. Apa? Malaikat, Oke, siji. jin, Lorong. Apa ayo? Siji malaikat, loro jin, telu. setan, Loh, kok aku sih? Setannya awakmu. Lanjut Yo, persis. bener. Papat. cinta. Jangkrik. Yo, apa sih? Aku iso cinta. Uripmu enak cinta-cinta tok enak dunya iki. Kan? Iki opo? Yo. Ayo kan. Apa ya? Siji. Siji mang malaikat, Yo, bener. loro jin, Jin, yo. telu setan, Yo aku. Terus papat. kepapat mantan. Wes ale. Kok Oh, niki pikiranmu mantan tok. Jen loro. Oh, loro. Salah. Sing kepapat iku yo tak kandhani. Apa? Wong utang ora bayar. Bos, cekep lu. Atas. Motormu kok pencet. Yo, wong mang ora salah, ora kenalan, ora badheki. Lah yo opo sih wong kula kare ya. Lah iya bener yo. Moro-moro nyludur mbadeki. Lah iya. Iki. Gak main. Lah iya. Walah. Korane beritane populer berita Koran, populer Mas. koran Di sawah ya betul koran, Mas. yo mas ceper-ceperan mas Waduh. ini koran apa koran Koran apa iku tentang apa iku? berita populer Populer ini. Ayai. apa mas Waduh. arep pak Delok e. pokoknya ta Delok tok aku. pulewu delok Waduh, wis. Ya kasih tau, Mas. Minggato kono lho kemarin. iki larang iki nyetake Minggato. Wah iya. nanti yo Orang men. Wis Bu. koran Lah iya, lah koran dodol koran delok tok iki lho 10.000. Aduh. Aneh di sawah no dodol koran Lah kok iya. gak main. Pas. Wis ono dodol koran warang pisan dodol. Walah. Walah mbombo. Ono ae wong. Lah iya iku. Apa maneh? Waduh apa maneh iki? Oh nggih Mas. Terus ada nake, Oh akeh Mas. monggo sama tele. Sing ijo iki apa Mas ijo Mas? Boleh sini ki batu aja, swat mas jenenge mas. Waduh. Apik ngono jenenge. Iki dhuwit kok arep ayo. Yo mas, engko lek sampean Nyamblek kau ning arep. gawe. Oh lah iya. Iki lek sampean gawe sampean kusuk-kusuk, wah ini awet mas ngalang-ngalai patung bisa rego 500 ya. Oh, wis gak cangkem. Wah. Lanjut. Sampean tele. Sopi yo. Lah sing iki. Sini ki mata ikan mas. Waduh, kayak penyakit ya Mas malah ikan. Nah, Apa itu iki? soal iki. Sampean lek koyo bisa nambani wong. Dadi ono Oh. wong kelaran sampean anu jenenge kusuk-kusuk parah. Waduh, piro lek niku? Itu Waduh, larang rek. Warang-larang Lah iya. rek. ini di lor wah mas ini mas batu atau mas itu lor mas buat kini Waduh. rapas. Lah iya aku yo biasanya yo ngalor biasanya. Oh, Lah sing iki apa Mas? siki waktu banteng mas. Apa iku? Tadi gue ya sama
misalnya kalau ono gelut-gelut Iya. aman dikeroyok ya ndembung. Waduh, iya. Aman nggowo. Ayo Mas keplayon kawani temen Waduh, tak buktekno iki. waduh. Cocok iki melok ya sih. Wah, temen. Lah ya iku. Lah sing iki, Mas. Ala sing terakhir Mas iki sing terjadi paling larang Mas. Lah iya. Dikole ya arek nom sausé Apa sampean iki? ini iki Mas. Apa iki? Jenenge waktu bulut. Waduh, opo iki kok bolo darang? Iki Mas ya, sampean gawe, sampean kusuk-kusuk, sampean nyebut jenenge arek sing sampean seneng Mas. Iya. Pak arek ning sampean. Wah, Mas. Temenan. Yo, kakok. Waduh. Coba. Iku aku ya kepingin aku. Mas, Lu nyobain bayar. iya ta Mas. Pakai opo? Sama nyoba molo arek duduk, aku sing dodol gak oleh lah. Aku sing sorong. Oh lah ya iku ya. Piraan ngono iku kira-kira. Iki nek wong ditang Mas. Waduh. Bisa ora Mas. Sopo kode yang menu kae diutang apa Mas? Ojo Mas aku ado-ado kate sampean utang Mas. Waduh, Mas wis Pak Sito Mas. Ngalios, ngalios. Temenan Mas. Ayo. Waduh, iya. Kok iso sawah dodole kate sakmono? Tak kira selawian Mas. Ngalios, ngalios. Waduh, iya Mas wis. Up. Monggo. Iya Mas. Duh, pecat. Sopo? Atos. Kan opo maneh? Ono apa kira? Ini. Hati kami ini. Waduh, kesaktian men, Pak. Lah iya kok di sawah men jaluk-jaluki. Koyo arek mang sih rek. Iya, tapi itu terus ya. Bentuk makan sama. Bisa beli rek. Iya kelasnya Mas. Iya. Jangkrik. Waduh, langsung saut rek. Aku mau kate ngekeki bontot pun tek Mas ya wis ala kek wis ora kok. Oh iya wis. Takun. Waduh, kok kereng meneh yang mau jaluk-jaluki. Bisa. Lah iya, kok ono maneh mau jaluk-jaluk. Mang koran. Maro Yes. akeh. Telu mau jaluk-jaluk. Wah, lambombo. Ya kok iso ngono lho. Yo heran. Lho. Tutup di Mas. Selamatan kono Mas lho. Waduh, lah kok iso ono terbang. Kamu lewat sawah sih? Lah iya. Apa sih lho, Mang? Waduh, ya wis. Dan iki Mas. Iya. Dhisik ya Mas ya. Iya, monggo, nggih monggo. Ayo terbangan iki lho, San. Gak main lewat sawah. Walah. Sono pung piro mang sing aneh mang. Apa maneh? Lho. Kok aneh lho. Assalamualaikum. Salam. Pak, kate tanggal. Sik. Iki wong mang iki. Yo kan kira persis iki. Panas, Pak. Lho, Kene Mas, kene Pak, kene Pak. Senggekmu iki lho senggek. Lah. Jane Pak Jari tunggu. Waduh, Pak Jo. Sik, ketok iki. Waduh, iku gak ketok iku Mas. Ngawur ae. Ketok. Pak. Pak. Iki lho. Februari RT 3 ten pundi nggih? Waduh, ten nganu pertigaan. 3 Nggih. Wis pokoke ngaloro wis. Loh, kok iso aja kene, Pak? Loh, kok iso aja kene, Pak? Kok iso aja kene, Pak? Kok iso aja kene, Pak? Oh, Ngaloro wis pokoke. Iki aturake lho, pundi, Pak? Mriko. Rono lho. Ten pundi? Oh, terus mawon. Sembarang wis. Lah iya lapor apa Jari iki? Nggih, badhe pijen tirase nganu manten cantengan. Tangan. Ya wis rono wis. Yo. Monggo, Pak. Assalamualaikum. Iya, monggo. Salam. Tangan dipijet. Yo gak mau wae wong hidup rek. Waduh. Wajat, lah iki mang kok iso mau pirang-pirang ya kene padahal sawah iki lho. Aduh wis. Aduh wis lah dipikir-pikir jan gak nutut di. Lah ya iku. Aduh wis. Pak yang malu mikir-mikir tok. Udah pemain maneh Mang? Sing pertama Mang. Dodol koran. Lah iya, Terus moro sing keloro. akeh. Terus Mau jaluk-jaluk. Mau terbangan. wong pijet. Mau pijet. Waduh, wis. Iki lakare sawah ta lintasane wong dodolan. Ayo aduh. Gak nutut, gak nutut. Pemane. Lho, kemana yuk?